Bekaten sampun purno. Pasrah panampining pengantin priya kandhimanggi hastuti widodo nirbaya nirwikara. Dewa tatangkepan asta para paraga ingkang sampun bangkit hangentasi karya minangka pangraketing tali kekadangan. Ing salajengipun mugi kepareng lenggah wonten ing papan ingkang sampun kasamaktakaken nedya lerem salira sawetawis. Gung para tamu, kakung putri ingkang winengku ing suka Basuki. Hang runtuti rerancanganing lampah ingkang sampun rinakit dening kula wangsa. Nun inggih tumapaking tata cara adat daupanggihing Sri Pengantin kekalih. Anut satataning adat widi-widono ingkang sarta budaya ingkang sampun sinengker wonten ing padukuhan krikilan ing mriki. Wenggah ingkang kepareng hangrigenaken suhanya pui nun inggih Ibu Yeni Sang Juru Paes pamboyong kembar mayang badhe dipun paragani dening Adi Mas Hartono suhu Adi Mas Bima hanganti pengantin putri tumuju papaning panggih Roro Ayu Joyce suhu Roro Ayu Aulia hanganti pengantin kakung nun inggih Bapak Paryanto suhu Bapak Tumino. Dumateng para paraga ingkang pinatah kardi sigra hangayati jejibahan murih kasembadaning kapti pranyata panggihing Sri Atmaja pengantin jalu wiweh pengantin putri lamun to cinandra panyayah cantaka ingkang lagi lelumban jroning wari. Hangesti wawarah saking para winasis ing uni siji pasti loro jodho telu wahyu papat pangkat limo donya wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kudrat ing madyaning wisma pawiwahan niki pangantene mangagem basan pramila kawastanan pawiwahan sanes pahargian menawi wonten ing tlatah Ngayogyakarta sinebat Pikraman Agung. Wonten titahing gusti ingkang asipat jalu kalawan wanita bangkit manunggalake karso-arso hangancik alaming bebrayan hanetapi tata cara adat kabudayan ingkang sampun lumampah turun maturun maliginipun wonten ing tlatah Suhutrak Surakarta hadining ngarat ingkang kawastanan tata cara adat panggih tata cara adat panggih kisana apa ta werdining panggih panggih mangkono hamengku werdi pangudi gambuhing panggalih sedyaning manah hamung nulat edi endahing budaya luhur hamarsudi mring mardawaning budaya tulus budaya mangkono ateges laku pangolahing budi wondene titianipun tiyang ingkang berbudaya ingkang sepisan landhep panggrahitane kaping kalih tanggap ing sasmita jangkep kaping tiganipun Susilo Hanuraga menika ingkang saged hambabar pangkarti budi luhur ingkang nyoto hamengku werdi tansah hanges dihayu
hayom hayom lan hangayomi gesangin bebrayan agung. Purno toto coro panggih sigro temanten sekalian jumeneng jajar sumanding tumuling seneban sindur warno rektolan seto dining ingkang aroma saha ibu asung prampita mugi temanten sarimbi tansah tinuntun ing reh kautaman sarta pinayungan ing budi rahayu wani ing bebener saha wedi marang kanistan Sri temanten tumuli binoyong lampahir nangkul kinembit kembit dining oromosyo ibu jengkar saking sasono panggih temuju palenggahan rinenggo kanthi asa santi joyo joyo wijayanti laju lampahi kang pindho nalendra dewi wasprapto hunggaling kang sinedya daya-daya sang araja sadina aratu sadalu ing acara lenggah satata wonten ing dampar kencana denta lenggah wonten sang inggiling palenggan ingkang edi pen asum pakurmatan katur poro ingkang sami rawuh sadharum ugi nyuwun donga pangestunipun ingkang sajati dumateng ibu Yeni sang juru paes sawatawis keparengmu anggir ginaken lenggahing Sri Atmaja temanten sarimbit para tamu sadharum putri kakung ingkang bagyo mulya sarehning tata cara panggihing temanten kekalih uskatindakaken tumuli sekaring pahargian ing mirunggan ratri puniki kepareng badhe hanetepi tata cara adat krobongan ingkang dumadi saking bobot timbang kacar kujur kembul sekul menapa dene dulangan ki ing mangki badhe kalajengaken tata cara adat sungkem pangabekten wondene wonten ing tata cara pangabekten ing mangki Bapa Sutaryono ingkang kajibaso kapiji minangka panglolos duwungipun Sri Atmaja temanten jalu. Sasampunipun Sri Atmaja temanten sarimbit ing mangki mangestu padha sumungkem ing ngarsaning Rama Suha Ibu Hangabekti kanthi linambaran handaping sih paminto aksomo ugi kinaryo jejangkeping tata cara ingkang sampun tinata. Kekalih nyobadi nyuwun tambahing donga pangestu saking para sanak kadang mitra pitepangan sarta keluarga agungipun ingkang sinaratan gambar pinata foto pinilih kaladu ing atur kanthi lumadining tata cara foto pangestun pamendeting gambar mbakaten tartamtu menawi ing mangke sampun dumugi titi wanci tata cara pamendeting gambar foto pangestun sesarengan Sri temanten kekalih ingkang kapisan kasumanggaaken katur keluarga agung kadang pisan sutresna sak pangombyung ingkang sinepuhan dining Bapa Soni Laksana Nugraha sarjana hukum tumuli sumusul saking keluarga agungipun Bapa Ibu Sudadi miwah sedaya paraga among tamu dumateng Ibu Zeni mugi kepareng hadir ngenaken lumadining tata cara ingkang sampun tinata sawetawis para kadang mudha taruna saking
Dukuh Krikilan RT 3 RW kali ingkang sampun kadhapuk wonten ing Persatuan Sinoman Dukuh Krikilan ngaturaken salam bahagia lumantar tata cara lepas lajang ingkang salajengipun ing mangki kepareng badhe hamiwiti anawung krido lelados ngaturaken segoto pakurmatan wonten ngarsanipun para tamu. Gugur gunungipun